tresno ora bisa dipisahno. Mugi-mugi aku dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas, Aku mek loro. iya kuwi. Agen kok gremo. Heh? Agen kok gremo ndenggelmu. Maksudnya ya Agen golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, Nah. kuwi kon bupak. Nggih. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi Anu le, aku ngene lho, kemarin sik sak gebok to. nggih. Tapi kan dikekne aku, didol balekne ning sae meneh. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira Lah, iya. batinku alhamdulillah membantu kelancaran Nggih, nggih. perekonomianku. Tapi Pak Heru arep taten dong. Boten-boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu, tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang. Mari ngono, sampean kan taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing kaya taten iki ngono. Ngono, mangemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah kok? hafal. Lek Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongne spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau dicekel tanganmu to? Heeh. Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum nyamuk. Langsung mlebu kok. Kok Ya. iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen Iki- aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Aslinya Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini Nanti bojomu. pendampingku ini luar biasa. Bedo. Beda. Ngono. Ase bedo Jelaskan, Dik. Jelaskan, Dik. Kelase bedo bendino yo pilates ngono. Ngono lo bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lo. Olahraga. Dhewe olahragane main push up ta kaya Mas ya? Fitness. Jeno. Push up Tuk, Pak. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Oh, iya. Dibandro mo. Omahmu nanti omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih nggih. Oh, dari luar Nggih, bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh. Kene kok uyar-uyur kepone Iki ngedum sembako ki lho. Ya, Men- bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran anu kok. Mas. Kaya aku persis nek bodo aku yo ngene-ngene. Loh, alah. Alah. Pak Heru Toro ki yo lek arep riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arep riyo mesti ngedum masalah. Awong kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Oh, Anu jebol. Pak, anu plus tunggal ya, plus tunggal mau. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep Kowe- omah ngono kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses, Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang, Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira ki nek dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah nang iya. arep omah. Lah, tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya, Heeh. jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor, tuku beras. Aku sekmu wis ngono. Walah, lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi lak to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Udah. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya, Omah iki dicet. Lah nyapa mbok cet kan? arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyari. gulu kok, tak Cok. apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Iki mula pangapunten. Senasa piyainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih pripun?
sang cucu sing diulang tahun pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih, nggih. Leres. Iku iso kaya simbahe. Lah Amin, niki. amin. Mula dibopong dindet muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada. Ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mrutut saka gendungan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak jog gluduk iki. Dipun Gluduke apa nurun bapake blas ora. lho. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyukuruk ngene. Sopo Lho, lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin, Tin. Mbak Tatin. Saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, kowe. Tak ceritani kata dokter. Kata dokter, wonge ora oleh mangan bengi. Lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masun iki perokok berat begitu dikon donga saiki mandek Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Gugul. Ayo. Tin. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. dulu kan. Pak Heru, bantul Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso ngutku jajan nggo pos Rioyo. Kowe iki yo ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing nulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, nggih. zaman corona biyen kae. Duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun marang aku. Masa entek? Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden sangke iki ki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi kena gaya nyeran utut tok. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe yang papat to ki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean R Yutatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, coba. Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, enggak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. Ha, Yo kali empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak rungokne kok jero jak mantati ora mudeng iki karo Poso, poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis Ngebos. dongane 4 abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Lah ya. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki 1 huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tetapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru. Ya ting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok nyebek kok. Bareng waras kok pegel ngono sisi. Sampai ini cilik digedhekke gede dindet. Saya ngomong sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede gegede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipangku apa purul aku masamu ki. Pikir lho, kula ki abdi Rumah lak samu ngomong Ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penyanipun Pak Siswondo Roh. Harjasmito. RM lho iki. Lah iya, RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Kondo. Bandang. Raden Mas Kondo. nah RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wis aja Wes sembrono. lagi apa? Ha itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H per abjad iki H ora he. Ha, Lan. wong tuwa kuwi akeh lupute. Luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji,
kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne. Ngengkel. Kowe iki ngejlokne aku. Jlokne kowe, wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lha kok picek lho delok lak aku. Oh no. Kene tak jelaske. Hei, ha. Ha itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Oh, sabar. Karena ndi? Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Loh. Jenenge sinten? Heru. Lah kok R? Lah, Lek H langsung R terus U. berarti E. E. Enek ene. Ya iya nek Iki ini. jenenge iki sapa? Kowe ku nyapa. Sabar, Bro. Ngengkel iki. Sabar. Ah, Jen. Kaya Penting, kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek wis lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Ya, ayo. Anu. Arek iki ndek kuket mau gak disebut kowe. Gondrong iki gething iki. Wis to rasa mbok gatgas. R. Ros. Kok iso R? Kowe malah Asik karo macotong. R. Nulari sampe. Kowe sampe nulari. Nulari aku. Kan iki. Iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah. Pedus ya nomor piro? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin. R. R Tatin. Aku R. R. Ora R. nyongko ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Ya. Kan? Oh. Muga-muga untung. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer ono ya. Ben numpuk ono. Tenang dulu, tenang, sabar dulu. Iya. Ono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah, wis to? Wis Sumang Heru. Ah. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su. Su. Su itu adalah supel. Set to kowe nggonmu ngendi to, Dik? Tik urutanmu iki genah to ngulang Ora kalih. ora kesel mbok. Rene. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nurut. ngene. Kowe kok lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono le. Nah, aku manut urute mau Kene lho. lali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Sumpel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, sumpel ya, Pak. Angel tenan. Tak balang das lho iku. Dasku mbok ketuk-ketukke. Su niku supel. Aku jane sabar kok yo melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Heeh. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umat Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padane umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezekine. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Ya. Narki narimo. Nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3 Telu, Yan. Yan kowe mau wis sunar Ya. ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan, kowe iki lho ning kene iki lho, malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur Kowe wirane ini lho. wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu ciri menje. Ciri benci matamu. Kok Jadi dadak kaya curug. Yan. Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tiyano. Yan. Yan apa? Yan. Tuk. Sa
Dari kata Kowe ngeser sakmene ndak kuat. lah Kluthuk lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sampeyan iki kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, nek sing nanggap ra kondang bener. Dajal nek sing nanggap tengok-tengok ning wae. Loro nek. Cengkane ane. Kok pangga iso nyau. Kemelinti. Ian Tatin, Yan. Ian itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti tanggung jawab Tanggung konsisten. Toh. Tol. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Toh. Ora nganggo L, Sah. Tol lo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Dalah. Iya, bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi Tol, sogok. tol. Soalnya Ketemu sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. Somiko sedekah, kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa, Kang? Iya ta? khulu ma'rufin sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, Donga Heeh, sing sing langsung langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora, sik to aku. Sing tak takoni. Ndak ero aku. Roh ora sampean? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? apa kuwi? Isa ora kowe? Ora iso. Bisa ora? Ora ngerti. Iso ora? Kabeh Apa? dongae nggo proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan, Iya. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lek engko oleh saka Pak Heru langsung mangan aku. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok. Kene tak jek dhuwit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Tuh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Sapa iki sing biling aku to? Iya no. Oh piye carane, Mas? Masa dodok kaya Yogya aluse ramai rada kepiye ngono. Oh, ki mau di ngono. Ah iya gawe jep kok iso. Ah. Deg-degan dik. Asik. Jajal kae. Gatil, Mbak, gatil. Kok gatil dalange iki jan. Kuwi kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek. Mosok ngelet. Kuwi jane sinden apa barongsai to. Deg-degan dek. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku mangar mangkat enek wong bedel nyambik. Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok.